to, Bu? Nggih ngeten iki kawontenane ya. Allah ya Robi jangan walok kalau. Ayo. Jangan kok tak bagei kok. Dadi orang radesan nggih kayak gini. Ayo. Lan kalem. Yo, alhamdulillah aman nggih. Nah. Mas Harto. Yo. Masih satu nih. Yo. Wong arep golek blonjo nasibe kaya ngene iki, Den, ning pasar Paing. Wah. Ayo. Santai, Bro, santai. Desa yang kayak gini, Bro, susah mau cari utuh, mau makan badannya taji. Selamat jalan semuanya. Yes. Masyarakat Dawung wis umat bagian bangunan. Oke, saudara mangan biasa komen. Jaga kon.